Cuma kuat to Mbak aku ki posone. Ya wis niatmu sing tenanan. Lah aku seru pengen kuat poso terus gek nutuk sesasi ngono lho. Lah ora iso lho pegel. Apa anumu? Pegele kaya lemas lho ning. Ya kabeh jenenge poso ki ra mangan ora ngombe mestine ya lemes. Lek lemes dinggo turu ngono lho kan. Aja edrek nang dalan anyar. Lah kowe edrekmu nang dalan anyar. Akhire ngerti wong panganan wong dodol panganan. Lah ya dadi ra karu-karuan, ya toh? Halo wong Adam. Sadam lho, arep nang kamar mandi. Nyapa? Pipis. Nesu he. Dadi ngono lho Kat ya. Kudu apa Kat? Poso. Wayahe poso. Engko nang sugeng ra ditukokne klambi bodho lek ora poso, ya ora? Lah ini juga ya men saknene poso nutuko. Lek kowe ora poso dadi cah piye ngono. Kuwi iki dididik sing apik kowe. Iya to. Wong wedok turun